diaturi ya yu ya permintaane. Notone kursi nduk ngenteni Ndara Putri rawuh. Lah iki mang ya wis suwi kok nduk. Engko nek sik sepuh-sepuh kepengen weruh tutuke lakon nduk iki ya sunan iki mau lampahane. Heeh. Iki nek ora mbok saponi nduk engko Ndara Putri marah-marah lho nduk. Duka ya yu ya. Heeh. Marah-marah pokoke. Ya diresi isin nduk. Oke Nora. Kenora nesu Ndara Putri nduk. Diresiki ayu. Ya wis tak resiki kok nduk iki mau wong banget undus kok ngrusoi senengane. Heeh, ya dilapise Kang lungguhane. Biasane sing nglapi kowe kok. Aku mumpung urung ana nderone Putri ya yu. Aku tak jajal lungguh kene ngono lho. Piye rasane piye ngono lho. Piye? Kok penak yu. Penak. Heeh. Penak banget ngene ra. Aja ngono. Penak kok yu. Penak ya penak kok ngenang-ngene. Ayo nek jajal kowe gelem ora? Aku wedi nek kaya kowe kok. Wah, penake ngene kok. Iku mbok klebon orang-orang mbok apa? Empuk. Sofa. Hah? Apa? Kowe iku lho. Lapa? Ora usah lungguh kono. Lah aku kepengen jajal mumpung ora ana Ndara Putri. Apa? Kiku ana apa? Burimu. Buriku ana apane? Burimu iku lho. Buriku ora ana apa-apane kok iso. Ana buntute Aku ora duwe buntut. Malah cah iki ndak piye le Caca. Ora duwe buntut aku. Lho mburimu iku lho buntutmu. Napa aku ora duwe buntut kok modhohi buntut. Ngameh lapa kowe? Apa malah isin? Lah apa te isin salahmu dhewe? Monggo Gusti. Ngapuntenen niku wau kula rak njajal. Nggih njajal. Heeh, koke wong abdi niki walah suwene-suwene kok lungguh iku ora tau. Ora tau blas pendak potong tok ndoro. Nggih kepengin jajal awas niku nek kecantol mau aku arep kecantol. Lah nggih nyuwun pangapunten ndoro. Monggo mpun. Monggo. Apa? Tanganku dilungguhi. Lah iku mau kok salah grenjel-grenjel. Apa iku? Nggih. Oh, gak grenjel ya. Empuk-empuk ngoten lho wau napa? Wah semene nggih nduk wis metu kabeh lho guri-guri kok tambah irunge kenek nggo ngiris telet nduk. Sing tak senengi mung siji. Lah sapa? Sinten Ndara? Ngerti. Mesti iki aku ndang Ayo ndak bareng. Pundi Ndara? Wis ora ana kok ya. Kon mboten enten. Sampeyan niku lho metu-metu mboten kringeten kok arep ndumuk. Iya. Injih dawuh. Mongso seneng atiku yen tok pinujuke kabeh cecak kelawan aku. Kok bae yo yo. Piye anggonmu netepi kewajiban ana ing perkumpulan. Ojo nganti ono sing kok lero iki yo. Mboten Ndara bab kewajiban menika sedaya kemawon sampun rampung. Yen mbok menawi panjenengan menika badhe nitip pirsa, mboten kuciwa Ndara. Pancen kuwi sing tak karepake kok yo. Sopo ki? Nggih mboten mangertosi lho Ndara. Dadi ora tepung. Mboten dereng tepung. Yo gumun yo. Kadose niki tiyang desa. Kadose kok gumun ngertos. Ngoten niku lho. Air mantuk. Katane lekan foto. Oh, tak inggih le Ndara. Gumun. Tapi wae tiyang desa. Wong ndi? kula kenal.
Nggih. Ketoke bapakku are. Caki. Sapa iku? Parabut. Takoni. Sampean Pak Rabun. Sampean aja gumun niku, lha niku sik nglukisno sampean. Sampean niki. Sampean? Pak Rabun are bapakku are ngono. Ayo tak weni Pak Rabun. Wah, sepeda pame kok mbok wae lho ngene iki sing keringetan urung mangan blas kok mau kena bapak. Lah iki ndak Pak Rabun ha bapakku. Ketua ketoprak iki Pak Rabun Widodo. Iya. Bapake. Dadi napa? Sampean dados napa Pak Rabun? Joko Sundang. Ora ngomong ndek mau. Nek Joko Sundang niki kula beton niki lho. Saweran nganti meruntus kabeh nek umatan ora kebek. Biasane kebek kok. Piye? Nggih matur suwun. Nek ora diwenehi yo. Nggih kebangetan. Kok kabeh Nggih sik lanang sampean kok malah. Lah niki lanang. Niki Taman Kaputren kok mlebu rene lho. Pundi. Aton. Sambil diculiti. piye? Lah nganti ge tiliki. Tilek ora duwe apalan ngono barang lah to. Tili niku. Nggih diwarai kandar. Oh, iki pendak-pendak kandar iki nyedak lawan belas. Warnane koyo ngono to. Mboten, Ndara. Sambil dituliti. Mboten, yen ra ngandel yo ciliki kandar apa durung? Mboten. Kandar mau titip tas tok, Ndara. Wis kono. Do rampungke penggaweane ya. Nah iki kayane iku dibawa. Bagi aku iki ilang kok. Tak kali kowe. Ya iki digaweke mikir iki. Nggih. Barang ana ngene ana bro lali. Bocah lek ayu-ayu kabeh nek milih kondi ngono iku. Loh, mboten tepat to? Blas. Lah niku ponakan Sing milih mbok mentrek ngoten kok. Mbok mentrek ngaraki ponakane kabeh kon ngetoprak. Kabeh ora wong liya. Lah nggih. Wijeh ponakan kabeh. Lah iku ya ponakanem dhewe. Ponakan apa? Aja dikapak-kapak lho karo ponakane dhewe. Lah nggih, monggo. Nggih niku ponakane lho ya aja dikapak. Sedelok neh ponakanmu ya dijak ya. Ponakanku sinten? Anu ponakane bojomu. Lho kula tesih prawan kok. Aja ngomong perawan. Wong bojomu ngetutno terus kok ngomong perawan. Ya monggo. Halo Pak Raden. mengko dhisik sedulur. Nggih, Sopo jenengmu? kula Joko Sundang. Joko Sundang. Nggih, Dadi apa sing kok kandhake mau bener turang ngapusi? boten. Saestu kula Joko Sundang. Joko Sundang. Ning kula nggumun ngertos wewangunan wonten ing kutha raja niki sarwa nyenengake. Jane niki panggonane sinten to niki? Iki mono Taman Sari. Papan dununge para wanita ana ing Mojopahit. Oh, niki Mojopahit. Yo, Layak kok wong wedok kabeh nggih. dadi sliramu iku ora ngerti to? Kula dereng ngertos. Joko Sundang. Nggih, Sari. Mergo kene mono papan dununge para wanita. niki wau kula mboten jarak. Kula mboten nyengaja. Kula mboten ngerti nek niki papan gununge wong wedok-wedok. Lah kula nggih terus mlebu ngoten mawon. Joko Sundang. Nggih. Ora ketok
kula Gustine wong mboten nyengaja kok. Joko Sonda. Anu nun sewu Gustine niki sinten asmane? Aku Mindoyowati. Mindoyowati. Yo, Jenenge lek apik. ora usah keki nggunggung. Nggih. Mergo kabeh mono sing maringi wong tuaku. Ning saestu kok jenenge sae pun pas kalih pasuryane. Joko Sonda. Nggih, Ndara. Yen sliramu wedi yen entuk pidono. Ning kabeh mono wis kebacut. Dados Dadi luput ngaten kemawon badhe dipidana. pamito kelawan anak bojomu sing ning desa utawa wong tuamu. Sesuk esuk barengi pretek ing Surya ket bakal dihukum gantung. Dihukum gantung. Ya, Loh. Lho wong salah ngaten mawon kok dihukum gantung. Napa digantung ngangge tampar sing gedhe ngoten niku? ora Ngangge tali sing dawa, dudu lajeng dipun gantung ngangge napa? digantung kawin Joko Sondang. Gantung kawin. Gantung kawin Joko Sondang. Napa wonten gantung kawin? Durung ngerti to, Dereng. Joko Sondang. Yen tak sawang kowe wis diwasa. Nggih. Nanging yo gedhe-gedhe beber pisan durung mangerteni kawin. Lho nek kawin niku pun ngerti. Ning nek digantung nganggo kawin niku lho dereng ero. Joko Sondang, orang luputake. Pancen yen to gantung kawin iku ora ana. Nggih. Sing ana kawin. Mula bakal tak cethake. Gelem opo ngepek bojo kelawan aku Joko Sondang. Ngoten to. Ndoro Ayu Mindaya Sekar. Mindoyowati. Mindoyowati nggih. Kok ngaten? Lho. Yo kene. Kok kaya rada gelo apa sliramu iki beber pisan ora duweni rasa tresno kelawan aku ngono apa piye? Kok terus ngawin niku lho sing kula gumuni. Oh, dadi kowe iki wis duweni anak bojo no ing Mboten desa. kula tesih Joko. Iso Joko. Bojo durung duwe apa meneh anak. Saestu kula tesih Joko, Joko lagi telung jemuah. Joko kok lagi telung jemuah kok wis semene mengko dudane sepira? Mboten gojek, nggih Joko rondok kasep. Kula niku tesih Joko dereng duwe bojo. Joko Sondang, Ndoro Ayu Mindayawati. ora ketang wong desa. Nggih. Ora ketang lagi sepisan aku ketemu kelawan kowe. Nanging sakjroning atiku aku tuh tresno kelawan kowe Joko Sondang. Ndoro Ayu Mindayawati. Kowe nang ngono piwang sulang. Kula mboten kampratan nampi sawetahipun. Nanging sedaya kula wau sampun dipun penggalih napa dereng. Yo kene ora. Kabeh mono wis tak penggalih kanthi tirtaning kawicaksana. Awit panjenengan menika putranipun sesembahan wonten ing Majapahit. Nanging menawi kula menika menapa? Kula menika tiyang saking Karang Pradesan. Omahe kula wonten ing pucuking gunung. Lah kok panjenengan ngendika menawi kula kedah pundhut garwa kalih panjenengan? Joko Sondang, Injih. sliramu kudu ngerti. Wong tresno mono ora mawas pangketan derajat. Kula ngertos injih. Nanging ati pawitane. Injih. Ora ketangke mung desa. Ora duweni kalungguhan apa-apa paribasane ning aku wis tuwa tresno. Tanpa ana kabeh katresnanku sing tak tujukake kelawan kowe Joko Sondang. Nanging Ndoro Ayu menawi ing mangkenipun kula nampi saketahipun lajeng Rama dalem mangertosi mboten sarujuk perkawis menika. Lajeng pripun ing mangkenipun Ndoro Ayu? Joko Sondang, Injih. kowe ora usah kuwatir. Aku mengko kang bakal matur ana ing ngersaning Kanjeng Rama.
Ora ketang sak mengkone wong tuaku ora nyarujuki. Nanging aku bakal tetep tresno kelawan kowe. Saestu menawi ngaten badhe kula tampi sakutahipun. Kok topo? Nggih. Tenan kuwi? Saestu Ora Ndara. ngapusi kelawan aku. Kok yo nek kono wae kok cedak kene to yo. Jare kok tompo jare tresno ning kok ngadoh wae. Ndara Ayu Mindayawati. Kabejan ingkang ageng menggaing kula. Atasipun kula menika bocah saka ing Pandepokan. Nanging dipun tresnani putra sesembahan ing Majapahit. Pindha kaya nemu masak genthong agengipun. Ora usah kondo sing kaya mangkono. Mergo ora ketang kepiye wae. Monggo seneng atiku aku bisa ketemu lawan kowe Joko Sonda. Injih Ndara Ayu. Dene wektu kita iki kere dadi katresnan. Kowe kowe kakak yo, rara banget. Mboten napa-napa. Joko Sonda. Injih kula. Ayo basa lho yo. Kula mboten basa, Cik. Nanging dhewe yo ora usah bahasa binasa. Oh, Injih. Kok ra dipekewo? Yo ora usah pekewo karo katresnane dhewe kon dadak pakewo lho yo. Kekarane wonga karambi. Monggo seneng Tutu panda tuturu among ati pawitane pancen bener kandhane. Wong tresno ngono namung ati pawitan luput pisan kena yen gampang luwe gampang yen angel angel Diajeng Mindayawati Reneng saiki aku wis dadi katresnanku aku bakal tansah ndukung Kakang. Muga-muga wae kon tampungan tresno antaraning aku ramu sing ngalang-alangi Kakang. aku go nyenyuwun aja nganti ana pawongan kang misake tresnanku marang sliramu Ayu Mindayawati. Kakang Joko Sonda.
umpama kedadian sliramu pisah marang pun kakak. Tak kira nyawaku ora bakal suwe. Tak kira ragaku bakal nggagarake wong ayu. Mergo kebacut nggon mikirke marang sliramu. Kaya ngono sumpahmu kelawan aku kakak. Iya. Aku percaya kakak. Tapi tresno sing kok tunjukake kelawan aku lair sing batin. Iya. Sumangsa seneng atiku kang tanpa pindho. Mergo aku bisa ngerti kelawan sampeyan kakak. Jajeng Mindo ya, Wak. Ayo. Padha manjing utawa mapan ana ing sisih kono kae. Kaya ngono kakak. Kaya ana kayon kang gedhe, ayo padha ing sore kayon. Ora usah kesempet ayo kakak.
atiku kayuyon slagamu saya nandai wangun dasar ayu lencer kuning ora mokal atiku dadi komeng mesemo sedite aku wis trima kena kanggo tampa angen kurina wengi tanpa turu tresnaku ra bisa lali Ije dingai apane sing dingai penontone bisa lumayan no. Aku gumun Atik gumun lah ya kok ora gumun iku piye gumune perkara apa lho sore mau penonton tupek blek unjel-unjelan barang dagelan metu atik kaya tandur kurang orea lah kowe ora gelem muni urik-urik ora ngono ah ora ngono rumangsamu penonton iki laron apa piye urik-urik lah penonton nek padake tandur kurang urea iku atera kaya tandur kurang orea saiki jajal pikiran dhewe kene grombol sithik kono rada luwung iki sithik ate ya kecer ngono kuwi kae ning telampe ate ya blas ora apa-apa penting semangat semangat ora apa-apa senajan kaya tandur kurang orea ya to ning nek diklumpukno ya isih akeh kira-kira ijeh 4.000 wong sing ngantuk 6.000 ana piye penonton mbok kon tekor iku ora enek ya ora enek senajan kaya tandur urea kurang urea kudu semangat pentas bengi iki jane iki sebabe apa ngono ta sebabe apa gambarmu iki dilebokno keset untung ora prutul kono ana gambar dilebokno ning keset iku ngono sing mbok karepno iki lho piye sing mbok karepno kuwi iku lho sing bunder cilik tipis sing disetel ning kasidi iku ora keset wong iku kaset are keset oh dile to dile ning bathukmu kono tur ya sing disetel iku ora kasidi apa iku VCD dile kowe ana suwunan saiki ora nesu iki piye lah wong ngomongamu angger gambrek kok angger gambrek piye ayo sesore mau dangdutan campur sarinan ya enek awan mau gendeng tayub wis sek kliwatan berarti ya Det ana sing kliwatan kliwatane iki apa lagu qasidah urung enek ngono. Wis gayamu atik ngajak lagu qasidah kaya iso-iso. Lagu qasidah ora iso lho. Iso kowe lagu qasidah? Iso sing nyanyi Maisarah iki lho. Maisarah iki sapa? Iku Semarang iki lho. Iku ora Maisarah. Sapa iki? Iku Mutaharah. Mutaharah. Lha apa Dik? Musa apa mau? Maisarah iku. Dile meneh jenenge. Musyawarah iku maratuane mbok kon nyanyi qasidah riyah untune wis entek kok iso iki nyambut gawe daleme Pak sapa mau kok lali ya Pak Warji padha wene ya jenenge sing kakung Warji sing putri jenenge Warsila pokoke padha ware solawatan karo ndongakno sing duwe gawe nah Bapak Warji kene entuk barokah kaya ngono karepmu tak turuti Mas iso kowe alah najan sithik-sithik ya iso ah nggih oke gampang sabar sithik Eden nyebar godhong kara sabar sawetara kene iki melekan kongkon suwengi sedina suwengi iki alhamdulillah jawuman Leng iki kan susuk 10.000 ora njaluk 10.000 ora perkara ngono piye bareng kowe nampani duwite aku ngerti duwite aku seneng lah dek ngono bareng nyawang wonge ya to kene aku wedi lah dek ngono iku apa brengose kaya pager kabupaten ngomongamu ning matur suwun sanget nggih Pak bejot jalukane kandar panjak kendang nang tak tolak kene yo engko nek
wayah dagelan gawe tema panjake kon munggah panggung mergane apa syutingan aku rak ngono. Heeh. Aku mah kowe ra luluran kok aku. Lah iki ya padha ae ana panjak kendang mbok kon luluran wong awakmu dhewe iki ora luluran. Gen ketok putih kaya kancane lho, Tet. Ah putih apa? Aku dhewe luluran iki ya wegah jane. 10:08 nggih, Pak. Nah, Nah, kita anteni sediluk, Pak, golekno kanca ka 15:01 ya, Pak, sakake ijen iki. mundak wedi ngono to? Heeh. Nah, iki mau ngajakmu ra ya selawatan. Selawatan dhisik. Nah, karo ndongakno sing kagungan kersa ingkang mengkugati. Nah, anggone gawe ben diparingi barokah. Kaya ngono selawatan apa tak turuti kowe. Sing gampang-gampang ae. Heeh. Sholatullah salamullah. Mengko, Mas. Heeh. Sabar. Ala toha Rasulillah. Sholatullah salamullah. Ala yasin habibillah. Sedet wetengku mules balekno, Tet. Gene yo. Wedi aku. Ya ora usah wedi. Lho perkara 10:08 ya to. Mau aku rak wis ngomong, nyebar godhong kara sabar sawetara. Nah, iki wektune Jedawa nuwun sewu lho nggih, Pak. Nah, mangke tetep diparingi. Ngono ya. Heeh. Mung gawa ora usah ngono. Wedi aku. Nggih, nggih. Nah. Indung kepala indung. Hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung. Mata melirik kaki kesandung. Pinter. Aku imbu pokoknya angger nggambleh pokoknya aku yo. Aduh Siti Aisyah. Mandi di kali katoke bedah. Kacoke bedah lho. Lah Mandi di kali rambutnya basah. Apa kacoke bedah itu? rambutnya basah. Tidak sembahyang tidak puasa. Di dalam kubur kon isah-isah. Aduh, Mendapat siksa. lah ya siksa niki kon isah-isah. Ngono. Kok iso orang mbok takokno sih mbok keprok nganggo Mas Samra loro. Ngawur ae kok. Di dalam kubur mendapat siksa. Mendapat siksa. Tuku gendeng mbok nggo apa? Tuku gendeng nggo gawe omah. Omah wedi omahe sapa? Omahku wedi omahe Pak Warji. Wih, angger wedi Tet. Nggone Pak Warji. Sangar ya. Lho Pak, omahe tak dongak-dongake wedi Pak. Iki dimboyah Pak. Uri-uri kaya Wah, urik-urik. Wah, rumangsamu apa ya tutukno? Tuku bata mbak nggo apa? Tuku botol bagasi motor. Ora bagasi lah. Garansi motor. Montor wedi montore sapa? Motor gwedi montore Pak Warji. Angger gwedi Nggone Pak Warji. sangar Cak. Sangar pokoknya angger sing gwedi-gwedi tak kekno Pak Warji pokoke. Anjen bengi iki kon ngelem Pak Warji. Gen timbul. Nah, gen bombong penggalihe. Tuku kurungan mbok nggo apa? Tuku kurungan nggo wadah manuk. Angger gwedi Nggone Pak Warji. manuk gwedi manuke sapa? Manuk gwedi. Sholatung wa salamu wa ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah. tuku kurungan mbok nggo apa? Tuku kurungan nggo wadah manuk. Manuk gwedi manuke sapa? Manuk gwedi. Sholatung wa Ora tuwa terus ae manuk gwedi mau lho manuke sapa? aja tuku kurungan ah. Lah kaya milihmu tuku kurungan kok. Lah kowe iso apa ora? Lah saiki padha ae ya wani. Wani. Saiki aku sing adol ke sing tuku. Ya gentenan ra apa-apa. Nah,
Indung kepala indung. Hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung. Mata melirik kaki kesandung. Tuku gendeng nggo gawe omah. Tuku gendang gongga. Lu jawabku piye jawabku kok angel kowe iki. Jawabmu kaya aku mau lho. Gobloke klo ning ning nang nang ning ning gong. Takokmu. Lah ya aku ora takon. Lah iya, Di mana ada pertanyaan, pasti ada jawaban. lah saiki aku tak takon. Lah iya, Tuku gendeng nggo gawe omah. tuku gendang nggo gawe. Tak ku jawab piye? Lho kaya aku mau lho. Takonmu salah. Lah kudune Tuku gendang mbok nggo apa? tuku gendeng nggo gawe omah. Lho lho kowe iki. Lah ngono takonmu kaya aku ngono. Lah iya aku iki takon. Tuku gendeng nggo gawe omah. Nang jawab piye, Tet? Nesu. Ngalah ngono-ngono. Tuku gendeng mbok nggo apa? Tuku gendang nggo gawe omah. Omah gwedhi omahe sapa? Omah gwedhi omahe Pak Warji. Angger sing gwedhi Pak Warji. ora masalah. Tuku boto mbok nggo apa? Tak nggo gawe garasi montor. Montor gwedhi montore sapa? Montor gwedhi montore Pak Warji. Karek sedilu. Mesti rawani. Ijeh suwi iki lagi jam pira? Karek sedih lho. Ijeh suwi. Iya ya. Ora damuk Pak Warji piye? Heeh. Tuku kurungan mbok nggo apa? Rasakno Tuku saiki. kurungan nggo wadah manuk. Iya iki. Manuk gwedhi manuke sapa? Mot biar kowe. Manuk gwedhi kurungane ora sedeng. Ora sedeng. Elekan kowe. Kowe elekan. Elekan lha apa? Elekan. Lah apa teman kurungane ra sedeng iku? Lah manuke Kudune gak ngono. maneh gwedhi kurungane cilik kok. Kudune gak ngono. Piye? Manuk gwedhi manuke Gak Pak. sedeng. Kowe gak berarti iso. Bisa. Nak ngono aku ya iso, nak gak sedeng. Tuku kurungan. Mama nek ngono. Nah, Liyane iku. liyane Heeh. iso kowe. Ya iso. Nah, saiki nak iso aku sing dodol apa kowe sing dodol? Lunga pasar tuku apa? Lunga pasar tuku gelang. Gelang gwedhi gelange sapa? Gelang gwedhi gelange Bu Warsilah. Angger gwedhi. Nggone Bu Warsilah lah ganti rak ngono aja Pak Warji. Nek Pak Warji Nak ki Bu gak Warsilah, iso. nak Pak Bu Warsilah aku ya wani. Wani ya? Wani aku. Mesti gak Sosa. mesti gak enek kurungan. Lunga pasar tuku apa? Lunga pasar tuku kalung. Kalung gwedhi kalunge sapa? Kalung gwedhi kalunge Bu Warsilah lho. Percaya angger sing gwedhi gwedhi nggone Bu Warsilah. Karek pisan tok gampang. Heeh. Tuku gelas mbok nggo apa? Tuku gelas go wadah susu. Susu gwedhi susune sapa? Susu gwedhi indung kepala. Lah tak kaplok lambemu kowe. Lah kaya ngono jurusane kuwi kok. Lah kowe iso apa ora? Lah kaya wani. Ya wani ana apa ora wani Lunga kancane? pasar tuku apa? Lunga pasar tuku gelang. Gelang gwedhi gelange sapa? Gelang gwedhi gelange Bu Warsilah lho wani. Heeh. Lunga pasar tuku apa? Lunga pasar tuku kalung. Kalung gwedhi kalunge sapa? Kalung gwedhi kalunge Bu Warsilah. Ngono ora wani. Tuku Tet. gelang
Gelas mbok nggo apa? Tuku gelas nggo wadah susu. Nah iki agak cedak iki. Susu gedhi, susune sapa? Susu gedhi, susune sapi. Lho kok iso? Lho kok ora keplesek? Ate keplese wong ora lunyu. Sing gedhi susune Sapi. rumangsaku nak susu. Aki ya tak waplok lambemu jeber. Gak ngono rumangsaku nak susune sapi. Cengengesan kowe iki. Jebol sing gedhi susu sapi. Ancene sapine bar ndek anak ya nyusoni ya susune gedhi. Angger sing gedhi Sapi nek susu. kok kaya ngerti-ngerti ya sapi. Sapi cek ora ngerti. Ngerti sapi kowe. Apal Saiki tak takon menteri kewan no. Lah kowe saiki tak takoni perkara sapi ya ngerti. Ya iso aku. Saiki nak iso sapi madhep ngulon buntute nang endi? Ning wetan widot Nah, ngono jere ngomong ngerti sapi. Wis sapi madhep ngulon iki buntute ning wetan ta. Ra iso sapi madhep ngulon nek buntute ning wetan iku. Ate ra iso iki nek sapi madhep ngulon buntute nang ndi jajal. Ning bokong. Iya ora nek bathukmu ya. Lah mengko nak sapi madhep ngulon buntute ning wetan rak mlayu nglut buntutku karit ning wetan. Bocah iki mbulet ae omongane. Lho, lah kaya padha ae kok. Padha-padha bulete aku ya iso. Wong perkara sapi ae koke. Lah apa kuwi sebabe apa sapi kuwi mlayune nek bayan terus. Sebabe anane sapi playune banter terus iku mergo sikile papat. Oh ngono. Angger sikile papat, Playune mesti banter. alah ora mesti. Angger sikile papat playune mesti banter. Ora mesti. Ate iso ora mesti. Mejane Pak Warji sikile ra papat. Ora iso mlayu. Ning meja rak benda mati pleng. Oh, nek benda mati. Ora iso mlayu. Ngono. Angger benda mati iki gak iso mlayu. Mobil iku ora benda mati sikile papat, ora iso anu kok mlayu terus biantere ra karuan. Saiki capiye le? Lampu. Ning mobil iki rak duwe mesin. Angger duwe mesin ki playune banter. Ngono angger ndek mesin, Playune banter. lah mesin jahit iki ora kelar mlayu. Anane mesin ra kelar mlayu bisane mlayu kudune dipancal. Ora iso mlayu, bisane mlayu. Bisane muter dipancal. Kamu retuamu ndek tak pancal kok malah nyungsep. Berarti sing nyilakani maratuaku kowe. Arek ngono. Ana nek maratuwa mbok pancal iku. Ki ngene wae. Piye? Ya melu mangayo bagyo anggone duwe hajat Bapak Warji keluarga. Kejaba kuwi minangkani pamundhutane Bapak. Sing brengose sak kepel kuwi mau. Kuwi ya didonga-dongake. Didonga-dongake. Muga-muga rezekine akeh. Amin. Ndang wayoh akeh. Dongakno ndang wayoh akeh iki. Nak krungu ibu mundak di ngene ndonga-ndongake rezekine akeh. Muga-muga ndang iso lunga haji nang Mekah Madinah. Amin, ra kaya ngono. Apa mau panyuwunane? 10.8. 10.8. 10.8. Iki mbok metokno apa ora? Iya no. Nah, mbok metokke apa? Tumpake Lho iki mau ya ana panyuwunan meneh. Rumah sama aku sadurung gembol no. Gak ngono sadurunge iki ya diwaca sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tulisane ya Allah. Ngapa? Aku nak maca tulisan ngene iki rapati cetha kok, Pleng. Nah terus nak atusan ewon ya cetha. Oh 50 ae kowe banget nglothoke ya. Sowan kula apa iki kok es? Sowan kula mriki. Nah, sowan kula mriki badhe nyuwun gendeng. Gendeng kok gendeng. Endi sing muni gendeng ki? Gendeng iki lho gendeng. Udu kuwi sing muni gendeng. Lah ngendi? Sing muni gendeng kuwi iki. Ngawur ae. Nyuwun gendeng Mas Jagel. Orek-orek metokipun Sri Wuning. Sri Wuning metoke orek-orek. Nah, diwola-walik. Ora apa-apa. 10.8. Apa iki?
Ora pati cetha tulisane kok. Nah, 10-8 Irama. Puspawarna terus Jaran Dawuk. Serat menika saking sesepuh Bulu. Iya, Kali ada. Tengah, Wassalam. Iki ya kudune iki mau Iki ya diaturi kabeh. ya enek panyuwunan 10-8. Nah, iki dilayani 10-8. Heeh, 10-8 mengko bubar 10-8 sriyuning metokipun orek-orek. Heeh, 10-8 iki dimetokke Jaran Dawuk ya panyuwunane ya Det ya. Kaya ngono. Aja nganti kleru. Nah, Sing pamundhutane bapak mau Nah, era ngantuk. Ya Mas, keres pitna ramane dhewe kilat ketering toya genes sumangga Pak. aja rasen sumar Monggo, kula aturi jumeneng monggo, Pak. Iya, iya. Danan sore. kiringan asmase Ayo. mikirake kowe Monggo Mas kula aturi nderek ngregengaken suasana dalu menika. Iya. Ya. Dalan seperti lumpati. Ayo, yuk. Migrasi genes wong prawira mati Blara disamperno. Ah, kaya ngono ya Yi. Kok ya mentolo temen. Sesuk ranengken Nganti besok mati ora ning kene ngono ya Yi. Mas Monggo yuk. Iya, monggo Jaran Dawuk. Iya. Ah. Lali-lali wong tresna ra bisa lali. Iya, ketok guyub dan sing ayu.
yen slagamu saya nambahi wangon dasar ayu lenjer kuning ora mokal atiku dadi komeng mesemo sedhite aku wis trima kena kanggo tamba tanganku rina wengi tanpa turu tresnaku ra bisa lali jos ye ye katanya lintah nyari sama turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Ora nyono ra ngira ya, lek Pleng. ngapa det Piyai-piyai kene isih oke sing pandemen-pandemen gending tayub. gendeng tayub ki seni Eh. kabudayan Jawa tinggalane nenek moyang Nah. kita Kudune iku kudu dileluri pripun, Pak? cek men ora kesilep sangka kabudayan bangsa negara liya mancanegara Iki ane panyuwunan heeh caping gunung dikon bawani. Nah. oh ngono iya iya Nah. gentenan Ah. iki Sriuning Ah. awan mau garingan iki ya dibawani Kaya ngono. supaya regen suasana ing bengi iki Nah, dimetoke orek-orek enak. Nggih. Mas Sriuning Mas dibawani Mas sinebut pahlawan sinebut pahlawan putri sinebut pahlawan putri Sriuning mustika tuban monggo Pak kula aturi jumeneng Pak putra Kanjeng Suralawe tek prangkung bacana gara bebela wirat moyo satemah Sriuning gugur dadi kusumaning bangsa Sriuning metokipun orek-orek Sriuning mustika tuban Labuh tresna lan sabaya pati monggo Bapak kula aturi jumeneng marang Raden Wiratmaya Iya. Raden Ismaya